Asetan ke telepon nganggu langkah kemawon monggo sing kami telepon nganggu langkah kemawon ya Allah ya Raja
Sampun Mas sing jowo kersane jowo. Karo WTS kula suwun wonten lebet mawon monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Dumateng para rawuh kakung semua nutri. Tadi nyapa-nyapa. Bisa ning sore. Wah. Paripurna pun warkatan putra atur masukatan wonten kalapatan angin kula matur nyuwun agunging saputra sedang sami akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari kita pulang, hari pulang, kumpulnya, pulang, pulang, pulang.